Nggih, kita kulatur panjenengan Mas Yoto ingkang wonten dalam cara bang dadah. Semisal malih kangge Mas Yoto. Ya, nggih matur nuwun Nggih, sebenarnya Mas Yoto ingkang cara bang dadah. Ki Mbak Tapi kewonten kayen iki lagi mirsani lewat live streaming ya Mbak Tapi kangge Mas Omek ingkang wonten Malaysia. Salam kanggo Bapak Aldo saking Sumberaji Kampung Jombang nggih. Ingkang lagi makarya wonten Malaysia Timur. Pak Aldo saking Sumberaji Kampung Jombang ingkang lagi makarya wonten Malaysia Timur. Mat menonton live streaming. Mas Tejo Ayatesa wonten London mat penonton nun. Panunggung madhep karo sila jantake didhep dhewe-dhewe yen tuwae diombe barengan wae kaya dipangan kita mulai pancen ana pinuju nyobet toa yo ning laka-laka gawe marame sana nanging aja lali marang keluargane. Ta
tulungono aku iki aja nganti aku boncati cerit walasono awak iki dek iya mas aku pengen mas omek kumpul dadi siji aduh dek kok wengis temen atimu ya priya tobat sakno tanpa dosa kowe ninggal aku dari ini cahe wis kadung jero orang ngelakno